wis ben. Iya ayo. Teruske dhisik mak critani. Ya engko ndak kabes turon kelangan lacak ya nak. Iya. Tan samar pamaring sukma. Sukma sinukmaya winaya wingasepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kacer manjing wonten telenging kedaton negari Ngastina. Nalika semanten Kelurahan Petruk kantong boleh ngmledal wonten ing sakjawining rangka negari Ngastina nengga Penembahan Durna ing Sukalima. Acarian putra lamun kapekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta nek jane aku apal karo pambeganing Begawan Durna. Aku apal karo sipating wong-wong Kurawa. Pendak-pendak eneng perkara kaya ngene iki terus kon nunggu ning alun-alun. Terus Kurawa digetapke kon goleki menyang endi durunge Petruk. Ning pancen niatku tak coba. Tak cobane. Durna iki pancen ngugemi dadi pendhita apa ora? Nek pancen ora tekan kene tak anggap Durna kuwi pendhita sing putih ming kethu karo serbane ning jeroane lethek. Gedhoane lorek atine ora resik. Nek yen tekan kene tenan tak anggap Durna kuwi pancen pendhita sing ngugemi karo pengendikane. Lah rak tenan to ora lidhok ujare wong daplok. Rantak-rantak lakuning para sata Kurawa genah tak sawaska kene ora ana tindake Begawan Durna. Pokoke wis dadi niate Petruk. Tinimbang bali nglenthung ora entuk gawe nadyan dadi tekaning pati ning negara Ngastina tak wujude ya. Nek pancen pengen nyoba karo Petruk kaya ngapa wujude para sata Kurawa. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawiya gelar ira wang-wang boten mangling Ndara Kartomarma ya Petruk Agung merpeki kelawan kowe. Wigatosipun nampa dawuh pangandikaning Paman Arya Sengguni apa dene Begawan Durna Kurawa diketapake supaya merpeki kelawan Petruk. Nek pun ketemu Petruk ming dalan loro sing kudu lakoni. Dalan loro pripun? Kowe bali apa mbacut? Nek kula bali penak awakmu. Nek kula mbacut goleki Begawan Durna lara apa sing tak jaluk? Manut tak bondo, tanganmu tak krincung, sikilmu tak lebokke pakunjaran gedhe gredhek dadeke Banten ning negara Ngastina Petruk. Caca muntap ler kenetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Oh, malah malang rik ning ngarepe Kartomarma. Nek omongan sampeyan penak dirasake mestine ora bakal wani karo sampeyan. Jer sampeyan pepundhen kula, Den.
Ning gandeng sampean suarane wis ora kepenak, Petruk gelem bali apa ora? Nek bali penak awakmu, ora gelem bali tak bondo, tak krincung sikilmu. Gede-gedene tak dadekke banten ning negara Ngastina. Nuwun sewu Mas, Petruk iki menungso. Petruk kedunungan rasa. Sampeyan tau weruh cacing, cacing niku kepidak menungso, ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Petruk kedunungan rasa, Petruk duwe ati. Nek dunekke elek diancam matine Petruk. Kula ora trima. Lho, yen ngono kowe wani karo Sata Kurawa. Lho sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu aku tak takon. Petruk sak suwene iki ora tau wedi karo Kurawa. Tur kula tak takon karo sampeyan, teng lakon apa wae nek Petruk gelut karo Kurawa, kula tak takon karo sampeyan menang sapa? Hah? Ora meneng wae mo. Iki tak takoni tenan, ora tau Kurawa menang karo Petruk. Lah kok sagedhangen iki sampeyan arep nyoba karo Petruk meneh. Neng Rika, neng Yojo sampeyan selalu kalah kali kula. Aku teng mriki ajeng jajal, padha wae Petruk tekan kene iki ora kelangan kadigdayan. Ayo, ajeng napa sampeyan? Ura-uraban suaramu. Wani karo Kartomarmu tebak dadamu ini marganing batimu. Mang mriki nek ajeng kewirangan musuh Petruk Mas sampeyan. Anda ayo maju saya men
Ayo mundur. Kowe nyawang aku katon apa? Ndara Jayadrata. Sampeyan dadi piranganing Kurawa, sampeyan punden kula. Sampeyan sinuwun Prabu Jayadrata. Yen kowe wedi aku mundur. Kula pulun mundur nek Begawan Durna pun prasaja teng pundi bapak kula. Ora gelem mundur aku ingkang bakal ngrangket. Nuwun sewu. Saman weruh sing kula gawa niki napa? Kowe nggawa bendhu. Kowe ora bakal tumomo ning awakmu. Aja ngeceh. Ki bendhu Digdaya. Buktine apa? Lho, tau nggih kula nyolong kambil ping 4 ra tau konangan. Ame ra tau konangan iku untuk pamer iki aku. Sing dadi nyatane pecah diramu sampean sing pecah. Awas. Awas. Lho. Awas. Kowe iki ngopo? Lah sampean jan apa? Perang. Lah ya ayo. Wis siap ket mau e. Mati. Ora, ora. Iya. Oh. Nuwun sewu lho, Den. Wah, mati ya. Man piye? Napa nggih ajeng kewirangan terus Kurawa man? Kewirangan bab apa? Nyatanipun wungsal wangsul mungsuh Petruk monggo kula menika pangeran pati. Lah iya. Ning nyatane mboten teng mriku, mboten teng mriki kok mesti kalah karo Petruk. Kula niku dadi kadang nata nganti isin terus kekuatan kula niku nggih napa? Lah ngono kuwi dienggo koreksi diri. Dienggo koreksi diri nek Kurawa ki mling gleleng ming nang omahe tok. Metu sithik mungsuh Petruk wis kalah. Morak-marik diajar karo Petruk. Ih, kula sumanggaken. Godha kula dungani saben malam jemah kliwon napa memper ming dimusuhke bendhu weniyeng. Monggo godha iso disendal bendhu mampir teng bathuk kula. Nek landhep mesti wis tekaning pati. Aku wis dirancang karo Petruk kok. Petruk ki ra tau seneng natoni wong. Ning nek nglarani seneng dadi bendhu iki ora marahi mutu gedhe ning menjoto ndase. Inggih. Kula sumanggaken mati kula man. Jayadrata iki. Kowe iki ratu lho ngene kok ya dadak nyekel Petruk iki ngopo? Malah kewirangan. Kula tubruk dheweke ndo bendhu tutuke sirah kula. Kula sumanggaken man. Lah dalah. Sapa ya sing wani nyekel Petruk paman kula terus minggah. Sapa iki? Swatama. Mangkat to nggih. Ngestaken dawuh. Mati dening aku derajat opo menungso ora tatanan dapur muming batur kok ora arek Kurawa. Ayo Swatama putra Begawan Durna sinakno legane atiku. Petruk kowe diantem kok mecicil wae mripate. Monggo tak candhal tak jegluk-jegluke kok ora tok rasake aku ki anak pendhita wong tuaku ki ampuh kowe ming batur kok. Ora edan lho. Kaya ora ngrasake loro babar blas. Aku ki anak pendhita Petruk. Aku nek ming tok ngonoke kuwi aku lara ati. Ayo nek pancen kowe Digdaya adu atosing balung mleting kulit yen kowe tak antem balso ngantem. Ayo men ditonton karo wong sak Ngastina ki ketok nek Swatama iki ora wong jiring getih wedi mati.
Petruk. Diagang ora toto. Aku walesen. Aku ki walesen. Aku ora tok wales aku isin. Aku njotosi kowe kaya ngene iki pamrihku men mbok wales. Men do ngerti sepira kekuwataning Satama. Aku walesen aja menteleng kowe. Aku walesen aja menteleng. Iya. Kowe iki ngopo kowe? Kowe iki takon males malah iya. Aku ki walesen kowe njotoso genti. Tuprok. Malah cangkeme mencucu kowe iki. Kowe iki ngopo kowe? Kowe aja nyepelek karo aku kowe. Iya. Tuprok. Kowe iki ngopo? Kowe tak jotosi kok malah iya ngopo? Kowe aja ngarake atiku kowe. Atiku lara nek mentoke jek kaya ngono kuwi. Tuprok. Iki ngapa iki? Maju perang mempenge ra jamak kok mulih nangis. Hop. Inggih man. Ngapa? Kula ngajar Petruk. Iya, aku weruh. Petruk kula antemi kula jotosi sirah kula jebles-jebleske lemah. Petruk niku ora ngrasake lara. Bareng kula ken males. Petruk aku putra pendhita, walesen. Aku isin ditonton wong semene. Petruk niku males kok nglarake ati suwe-suwe. Petruk ngapa? Ngenten iki, Mas. Ngenten iki. Iya, ngenten iki. Terus kali cangkeme. Terus sikile tuprok. Kula krungu swara ngoten niku ati kula kaya dirajang-rajang. Masyaallah. Petruk muni ngono kuwi. Nggih, Man. Alah nggih. Anakku Satama puluh-puluh bejamu. Wonten apa, Man? Nek kowe lara ati kuwi ora mokal. Petruk gak ngerti iki mbiyen resepsi wae ya.